Balik nang pojok kampung dulur siji disjoki utawa DJ wedok nang Kutha Malang aboh bengep raine dianiaya ambek pacare dhewe. Lah samarine kedadean videone korban curhat nang media sosial viral. Polisi akhirnya nangkep pelaku nang omahe. Kedadean ngenes ditumno DJ Selvita RKO alias Ultari Silvita nang akun media sosiale. Dek njlentrekno wis dadi korban aniaya. Pelakune gak liya pacare dhewe Alentio. Gak cuma cerita, Selvita yo ngunggah video sing ngetokno raine bengep, bendol biru barek catu nang ngisor moto kiwane. Kedadeane Minggu tanggal 16 November kepungkur. Tepake korban sek tas ngisi acara nang salah siji klub bengi. Moro-moro pelaku sing dibedhek mendem moro nang omahe korban. Arek wedok umur 17 tahun iki ngaku dibentak-bentak, dikaplok sampai digibeng. Kapolresta Malang Kutha Kombes Pol Nanang Haryono ngomong, motive pelaku yaiku cemburu. Dekne gak trimo korban nrimo saweran. Tapi sing gateli, samarine nganiaya pelaku njaluk sepuro. Tapi korban milih ngreponto pacare iku nang polisi. Sangu videone korban Satreskrim Polresta Malang Kutha kasil ngelempit Alentio, warga Pandanwangi Kecamatan Blembing. Arek lanang umur 20 tahun iki ditekep nang daerah Wagir Kabupaten Malang. Polisi njerat pelaku barek pasal penganiayaan, inciman hukumane paling suwe 5 tahun dibui. Ali Ma'rus, JTV.